Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang dahat kinurmatan, para tamu, Bapak Ibu Guru, karyawan ingkang kinurmatan, konco-konco kelas 1 kanthi kelas 6 ingkang kula tresnani. Mboten wonten ucapan luwing agung tinimbang puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maring nikmat lan rahmat, saingga ing wekdal punika kita sedaya saged makempal wonten panggenan mriki kaperlu mengeti dinten pendidikan nasional. Pengetan dinten pendidikan nasional sanget tumrap kula panjenengan sedaya Ki Hajar Dewantoro. Pindhanipun sekar ingkang tansah mbabar anggambar gondo arum ing bangsa Indonesia. Panjenenganipun punika pangarsa pendidikan wonten negara Indonesia. Ing pengetan hari pendidikan punika, sumangga kita sedaya tansah eling marang jasa-jasanipun Bapak Pendidikan Nasional yaiku Bapak Ki Hajar Dewantoro. Amargi jasa-jasanipun, kita sedaya saged lumampah lan sekolah. Mugi-mugi pendidikan wonten negara kita tansah maju lan saged tumindak becik amargi pendidikan ingkang sae. Sampun cetha ing panggesangipun bangsa kathah siswa-siswi ingkang saged kiprah kadi lan penerus bangsa. Ingkang mekaten punika saestu saged damel mongko king manah. Kanthi mekaten punika sumangga kadang-kadang sami saged nglajengaken gegayuhan tuwin lelebetenipun Ki Hajar Dewantoro ingkang luhur punika. Semanten saha mekaten atur kula, mugi sami kepareng maringi pangapunten tumrap sedaya kecirangan lan kalepatan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.